mbiyen iki wis perang lho Janaka. Jroning perang ki aja gagas sedulur. Jroning perang ki aja gagas anak kadang mitra kawruh. Yen Durna madheg ana ing barisaning Kurawa, cetha kuwi dadi mungsuhing para Pandhawa Janaka. Piye kowe kok njur malah ndungkluk? Koko Prabu, piye? Menawi tetela mekaten. Sakmangke kula boten badhe singlar saking dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Tegese kula sagah. Bagus, ya ngono kuwi sing tak karepake. Si Adi minangka dadi senopati ning para Pandhawa Werkudara. Nggih. Kowe dadi senopati pengapit? Yo, sagu. Lah rak ngono. Eyang, piye? Sampun kecepeng senopatinipun pengapitipun sampun sagah. Sabanjure kantun ngentosi pangrakiting gelar baris supados majeng wonten Tegal Kurukasetra. Yo, sakarmu aku pingkari manut karo kersaning Kaki Prabu Ndarawati. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram kang tumingal. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Nalika semanten nedeng jumangkah sangya para Pandhawa kedadak samya geger samya alok yen ta ana dewa ingkang darat wonten ing Madyapada ingkang mlebet wonten ing pesanggrahan nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Indranite Gajah Kyai Herawana. Nenggih anganti dhateng Sang Hyang Bathara Wisnu Nite Garuda Kencana datan kantun Bathara Kumaja dados kekagyat sangya para Pandhawa wau. Dene Paduka Hyang Pikulun Bathara Indra, Hyang Pikulun Bathara Wisnu, tuwin Hyang Pikulun Bathara Kumajaya. Ingkang rawuh wonten ing pesanggrahan. Kemarin kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya ya. Durgandana ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Matsapati ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Iya ya. Prabu Matsapati ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Matsapati kula pundhingga jimat paripé dayaning kasantosan. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Puntadewa ulun tampa. Iya, Puntadewa ulun tampa. Iya ya, Puntadewa ulun tampa. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kresna ulun tampa. Kresna ulun tampa. Iya ya, Kresna ulun tampa. Wah, Indra kakekku Wisnu. Kumajaya aku ngaturake bekti. Iya ya,
Werkudara Luntompa. Iya, Werkudara Luntompa. Iya, Werkudara Luntompa. Nyuwun mahapunten Pukul. Kejut raos sing manahipun ingkang wayah pun Durgandana. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan, monggo menika wancinipun peperangan ageng Bratayuda Jaya Binangun. Menapa sekedinipun rawuh paduka pukulun menika diutus Sang Hyang Jagat Girinata, inggih Sang Hyang Jatimurti kinarya amulung dhateng wayah-wayah kula para Pandhawa. Upami tetela mekaten kula mboten badhe selak. Jernyatanipun pejah gesangipun titah ing mapan wonten ing Janaloka menika gumantung dhateng panguwasipun para Jawata. Mila kula sumanggaken paduka Hyang Adi Pukulun Surapati. Matsopati wonten timbalaning adhawuh. Aja kaduk ati kajron menampa. Yektine prapta ulun ana ing pesanggrahan. Sayekti mung jurung pamuji kelawan para Pandhawa sabab kawiwitan saka ing ngarep tekaning dina iki Begawan Durna wis manjing dadi senopatining para Kurawa. Monggo ngertiya, antaraning Durna lan para Pandhawa, Durna lan para Kurawa kuwi ora bisa dipisahake. Jernyatane Kurawa lan Pandhawa kuwi padha-padha siswaning Begawan Durna. Inggene bakal katandha, sapa ingkang utang bakal nyaur, sapa ingkang nyilih bakal ngulihake, sarta sapa ingkang nandur bakal ngunduh. Mula sing prayitna ngati-ati. Jeneng ulun Sang Hyang Bathara Indra kelawan pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu lan Sang Hyang Bathara Kamajaya yekti tansah paring donga pangestu kelawan para Pandhawa. Mula Arjuna aja wegah sarta aja ndelungkan dadi lair batin kita. Ana ing kene katandha sarta bakal kinarya bukti lamun sira putu ulun Harjuna. Yekti wis pantes dadi laranging jagat lancuring bawana ora nyawang sapa ingkang dadi mungsuh kita. Kudu kita sirnakake jer kita minangka dadi utusaning adil mangrurah satru murka ingkang mapan ana ing jagat. Satemah sesuk purnaning Bratayuda bakal kababar jagat anyar ing kebak katentreman nggir Arjuna. Mulat para Sang Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsune lan padha kadang pukulun namung pangestu paduka ingkang kula suwun mugi-mugi sageta nindakaken dhateng dharma ingkang sampun sinambiraken wonten pundhakipun ingkang wayahipun Janaka. Kang mangkono madhep mantep kang dadi ati kita. Kita ora lan aja nganti wegah sarta aja kuwatir. Dewa tansah mayungi lawan laku jandra kita. Yekti ulun tedhak ning jagat ya mung kepengin ngendikake apa ing wis ulun ngendikake kelawan jeneng para kulup para Pandhawa sakabeh lan mligine Arjuna. Padha lakonana nggone padha nglakoni perang suci kang aran Bratayuda Jaya Binangun aja nyawangake nyawa ing padha tekaning pati. Sayekti patining para titah ing mapan ana ing Tegal Kuru Kasitra mau wis cinandhang lan kinudrat marang panguwasaning Dat Kamurwing Dat Matsopati Kresna Werkudara Janaka Puntadewa prayogakna nggone padha bakal ngrakit gelaring baris kaya wis cukup dawuh ulun. Ulun ya bakal melu-melu perang gedhe Bratayuda ya mung jurung pamuji kelawan putu-putuku para Pandhawa. Muga-muga bisa padhang dalaning para Pandhawa nggih. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka Pukulun. Boten ana babar pisan. Nyatanipun ujaring para kaki-kaki ujaring para sepuh nyebataken wonten ing Bratayuda menika boten wonten kenging dewa setunggal kemawon ingkang tumut-tumut perkawis menika. Lho sing jeneng menehi pangestu rak ya entuk-entuk wae to Kresna. Oh inggih, inggih. Ya mung gumulku kok dadak do numpak gajah, numpak merak bareng. Ngebak-bak inggon. Lah inggih. Janaka kula wonten timbalaning ngadhaw.
Sang Hyang Suropati wis paring maestu lawan jeneng para kula putuku bocah bagus. Sang Hyang Bathara Sumansuman uga Sang Hyang Bathara Kumajaya. Apa isih tida-tida rasamu, Koko Prabu? Kula nyadong dawuh. Arjuna, aja lali lho. Semar saanakane cangkingen ora ketang mung saka pinggiring Kurusetra, nanging dayaning Panakawan kuwi gedhe tumraping sira Yayi. Mriki ngestaken dawuh. Nah ingeten kula nyuwun pamit Werkudara. Nggih, ngrakit gelaring baris. Siadi dadi Senopati pengapiting Adi Mulanang Madukara. Yo, Majapati kakekku, aku njaluk pamit. Surtiti hati-hati duga-duga digawa. Tak balang puja sesanti padha lanang jurip nungger putu-putuku. Ndara kula. Ndara Janaka wis ketingal medal saking pesanggrahan. Mala sapa? Wong tuwa iki nek omong klerak-kleru. Mongko kula kok weruh sampeyan nganggo kalung sekar melati. Niku katandha nek sampeyan pun pinilih dados senopati, Den. Ning satriya kapatah dados senopati niku mesti atine bungah. Jer menika sing digayuh. Ning kok kaya mboten ndara sagedhagan menika katingal rengu pasuryanipun. Wis dadi senopati kok suntrut gayanipun menika wonten menapa? Ngabdi Semar nyadong dawuh, Den. Kowe mau krungu ora, Tru? Apa? Surak mawurahan manengker gumuruh. Wadyabala Kurawa wis ngetoni senopati. Oh iya. Weh, domongi kok. Apa iya? Kandhane kok ngeyel. Tarungoke sing madeg senopati Begawan Durna. Mula Ndara terus kekalung sekari nunci mbok menawa dipilih karo Sinuwun Prabu Ndarawati samapta ing gati sawika ing diri mungsuh gurune dhewe. Oh, piye? Iki pancen ya perang suci tenan. Ha iya. Gong. Kok meneng wae. Iki nanggo gara-gara wae, ora. Wah, jan diwasaku nyiapke catetan lali janjine. Iku bengi ora entuk nganggo lali janjine. Empan nggawa papan. Nek lakone kowe dadi rol ngono kae, bagong gugat ngono kae. Gojek sak karepmu ning ngene iki ya kala-kala iki ngonceki crita. Waduh. Ha iya iki mangsane perang Bratayuda. Bratayuda? Yuda ora wuda. Tak parani nek wuda. Ngawur kowe nekat seneng. Bratayuda. Mestina ngetoni senopati Begawan Durna. Wah, lah gleleng. Ha iya. Kaya kono iki ketoke kaya ngono ampuh-ampuh. Ha to, sing wis ra ana sapa wae? Sapa sing ra ana? Ayo Sang Begawan Bisma wis seda. Senopati Ngastina pirang-pirang sing wis do Kurawa iki semengkari pira. Sedaya kabeh mati karo Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Mongko nek karo Ndara Werkudara temandang karya. Wah, kaya dewaning Antaka. Maksude dewaning pepati. Ndara Werkudara nggawa gada rujak pala glundhungke ngono prajurit 850 mati kabeh. Kuwi entuk kurang ora 850. Cacahe ngono lho Le. Ning kok Ndara malah sungkawa. Lah enten pripun? Enten apa kok sungkawa sing dipenggalih napa awi dionceki bareng-bareng kali Semar. Senopati pun didhep wadyabala pirang-pirang kok sampean malah sungkawa niku. Monggo senopati niku wajibane perang. Lah kok malah susah niku lek arep perang pripun? Nek ngepake jaya kawijayan, aji japa mantra marai tumpang soh nggih sampeyan ngatek aji nek sampeyan nandang susah ora kena susah ora kena sungkawa kudu seneng atine ala becik bener luput pasrahke karo sing gawe urip nek cara kula ngoten Gus Ndara jumparing dawuh napa Den lah kok malah tingkem netrane bareng kula cedhaki
Napa kula pun mboten manganggep Semar niku manganggep kaya gedhog-gedhog biok sing tanpa gending. Sing gosok nggo gusah manuk ting krompiang omongan kula mboten manggagas sithik-sithik. Ngoten apa pripun? Nek pancen wis ora digagas mboten napa-napa, ning rasah susah teng ngarepe Panakawan, ora usah melu karo Semar. Kula niku wis pirang-pirang sasi ora bali mergo melu perang kok. Kula niku nek weruh Bendara susah niku mangkel. Kaya-kaya lek kula ngomong niku mboten enten gunane. Pun mang tutuke le susah. Mang tutuke le Sungkawa. Pirang dina le ajeng Sungkawa. Men perjurit do mati kabeh. Ndara Janaka ora rampung gone Sungkawa. Monggo. Kula wegah ngurusi wong sedih. Ngurusi awak kula dhewe bingung. Ndara, ada apa? Kok Sungkawa niku enten apa? Panjenengan menika mustikaning Kurusetra, kembanging Kurusetra. Anggere Ndara Janaka maju ning pabaratan perjurit pirang-pirang biak saknalika do wedi kabeh. Jemparing tumpangke Gendhewa uncalke teng akasa clurut. Kurusetra udan jemparing. Wong 1000 mati kabeh. Akasane iki kok terus ming pripun niku? Wah, ora sumbut karo le metu nganggo kalung kembang. Dimadheg Senopati do surak-surak kabeh. Ore Raden Janaka, Raden Janaka. Aku barang tekan iki teng ngarepe Semar Konjur. Enten apa? Gus? Dus? Ora panah ndasmu ireng. Gus kok dus ora. Urupe ku alik. Urupe ku alik. Terserah. Ora arep piye-piye. Dielekke wis ora iso. Nek ora aku ora rampung kok. Heeh, kowe pinter ya, Tru. Ah iya. Kuwi ngapa kowe kok dadak nyempit kembang barang arep modar? Wis tak antil modar. Syarat iki. Mbok menawa wong arep kepanah cengelmu kuwi ora. Meneng wae. Kadanging pun Kakang Yayi Arjuna kena ngapa si Adi kok nganti susah. Pun Kakang kuwi nalindring Ndarawati banget nggone tresna lawan si Kadanging pun Kakang Yayi Janaka. Wis mako banci ya, Tru. Banci dengkulmu ora. Anu sapa sih? Sama bojone Ndara Janaka sapa? Parmi. Sembadra. Heeh, Sembadra. Bapakne kula eneng apa bapakne kula kok kendel wae. Apa ya Wara Sembadra kuwi salah? Apa aku kleru bapakne kula? Ora masuk to. Si Kandri, Sri Kandi. Si Kandri wis setrep ya? Ah iya. Sri Kandi. Heeh, Sri Kandi. Tobat. Panjenengan iki menapa lho Kang Mas? Pangeran panjenengan niku kenging menapa? Ing ngatasi maju wonten pabaratan kok panjenengan niku mboten gadahi jiwa saking kados mangkaten menika. Mengko ngambil lingsem dipun presani dening piyai kathah kula aturi paring dawuh, pangeran kula aturi paring dawuh. Ora masuk. Sapa ya, Gong? Ndara Werkudara. Kok kaya bojoku nek nguyuh. Lah tempiling ora. Maune kon ngeterke nguyuh malah digusah. Lho digusah piye? Tak rungokke saka njaba. Wah aku kon ngalih iki. Jan suarane ngono kuwi kok. Kuwi ora. Wah. Kaya bis. Wah. Jelampor. Jlamprong. Wah, adikku bocah bagus. Aja sedih. Yen kowe sedih aku melu sedih. Jaroko. Wah. Jaroko. Kurang gede. Wah. Rada antep sithik. Wah. Gede sithik, Tru.
Hah? Gedhe sithik wis ra iso. Ducel-ucel. Muni piye? Aku akon gedhe sithik. Ora iso. Ducel-ucel. Iso engko. Padake kowe cucul cengelmu ora. Ducel-ucel ya ora piye-piye. Kowe ora tanggap ping sama mbok jajal dombeni pli kita. Wah. Bel orang ya kualek kok. Bagonge. Anu Ndara sapa Ndara? Gatotkaca. Oh ketok itu. Oh, Abimanyu, Ndara Abimanyu sugeng meneh. Oh iya. Kromo. Ono maling. Ora ngerti to, Gong. Kanjeng Rama. Klingeng putra ing Tanjungan Nom Abimanyu. Rama kula aturi nyusul wonten ing peperangan. Rama kula aturi nyusul wonten ing peperangan. Kula kapuping rana Madyalaga Kanjeng Rama kula aturi nusul dhateng ingkang abdipun Abimanyu ingkang putra rinanjab dening para sata Kurawa Kanjeng Rama. Petro nun tunggu sembrono mudir. Aku nek kelingan Abimanyu rasaku isih kaya dicocok brodrolungit. Kowe ora ngerti sing tak rasake apa sebabe aku meneng wae. Lah kok dadi kowe nyuwara kaya suarane Abimanyu mak tratap pikirku. Sing akon iki sapa? Gong, wo setan iki. Gong. Wong malah nang angkringan iki wae. Lagi pesen es teh. Iki lho masalah apa? Ora ngopo-ngopo. Kowe iki adil mudhar iki lho sing ngakon suarane Ndara Abimanyu mau sapa? Aku kowe manut. Iki nesu tenan Gong, aku wae iso ora nek nganti ora sida dadi senopati kowe tanggung jawab. Mundur. Piye Mas? Kakangmu Petro kowe tak pecahi ndase. Oh ya ngene mengarep dipecah. Nah pecah ndase mudhar ya nyuk. Kowe ngarep dipecah ora. Engko didum nek dipecah kaya celengan. Sirahe didum. Ngeten, Petro mboten lepat. Petro ora salah mergane. Sampeyan ya susah. Sampeyan nek susah terus kabeh ya melu susah. Bapak nika mandrek. Mang menoleh. Bapakmu turu. Mer. Hei. Wah, antil sirahmu. Gugah wong tuwa kok nyuwara sro banget ning kuping. Melek. Iki. Lagi entas e. Mau ya merem e. Ndara Janaka nesu. Sebabe Petro membo Ndara sapa? Abimanyu. Nyuwara Ndara Abimanyu Ndara Janaka kaget. Terus Petro ditutuki sirahe. Sing ngakon nyuwara Ndara Abimanyu wis ora ana. Iki nek krungu tembung Abimanyu kowe nangis kok dadak nyuwara padha Ndara Abimanyu. Kapok. Kowe meneng wae apa? Aku urusanmu. Iki anake sapa ya? Ambu. Oh iya udah anake Semar terus. Iya. Nene tekan sesuk-esuk wae udah anake Semar. Ya. Semar ngopo-ngopo rasa ditulungi. Ha iya. Ku nek kon jukuke wedang rasa jukuke wedang. Ya. Wis aku ora dianggep anak kok. Petro, dalem sesuk meneh ora kurang ajar. Kowe isih kelingan. Abimanyu ora wujud wong. Abimanyu diranjap dening Kurawa. Nanti wujude kaya landak.
Nggih. Kula yo kelingan. Kula yo kelingan, kula niku sae nek kelingan yo isih nangis. Kaya weruh dhewe, kula sing gotong kuandane. Lha iki nek ajar api banyu rasane. Isih keloro-loro. Wis Petro. Ijo meneng ora iki? Mantel kabeh. Oh, wis ora ana sing motok babar blas. Ono yo nangis. Kene yo nangis. Semar yo nangis. Sapa sing ora nangis? Mbok mikir. Oh, wis senengane ora. Iki mangsa peperangan. Ora sak penake dhewe. Sampun cekap semanten Ndara. Ampun diterus-teruske. Iya. Semar. Nun, Semar. Mar, Engko nek kendang aku pecah piye? Diwakiske. Setan ora. Wonten dawuh aku wis pinatah dadi senopati. Dina samengko mangrurah satru murka Semar. Nggih. Sakipun. Ning senopati ngestina dudu wong bahen-bahen. Main bahen. Ora li kejaba mung guruku Begawan Durna. Nggih. Guru sampean. Iya. Mula aku kudu wani karo Kanjeng Bapa Penemban Durna. Mengke nek disetrap pripun. Mergo guru niku mah ngelmu dateng panjenengan. Sebab niku nek mboten menggok ngiwa. Mengke saya adoh. Terus? Ora nyambung ya. Andel ora. Kaya wong top-topo kae. Ayo mengkari sithik matane, Gong. Culeken. Hus. Kang sangga kuwi dina samengko tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Yen ana laku ning prajurit aja wedi kangelan mengko kowe tak paringi priksa. Ketapno prajurit ing ngombyong laku ning senopati saka negara Ngamarta Kakang Semar. Sendika ndederek. Mal. Kula wonten dawuh. Ngerti ya. Lamun wektu dina iki aku ingkang kudu madeg senopati. Nanging dawuhing Koko Prabu Kresna. Dawuhipun Kang Raka pripun? Kanggo syarat kamenanganing Pandhawa. Untumu sing siji kuwi kon njabutke. Niki lho. Iya. Terus monggo ditaleni kenur. Dinggo kalung kuwi Semar. Sing dawuh Koko Prabu. Koko Prabu sinten? Koko Petok. Syarat liyane napa mboten wonten? Ora ana, kudu kuwi Kakang Semar. Mudyar. Petro prek. Petro. Wong aku ki ora turu. Aku ki ora merem. Kok tetep nekat. Petro. Wonten dawuh Ndara. Ndara Janaka. Iya, Petro. Petro kuwi nggawa obat.
Kersanipun sing pripun? Mosok lali karo aku Pitru. Pitru Dimas Negula. Kula wonten maring ngadawu menapa, Ndara? Kene men dituruti wae. Engko ndak bingung nek ora dituruti. Pitru kuwi isih nggawa sing sak bungkus isi loro. Ngesake menika iya. Samenika mindhak. Oh ya wis. Rasah wae Pitru. Wis tak untire wae. Rumansa Bagong yo aneh-aneh wae. Yo Reng, yo nyambut gawe, nyambut gawe. Wiwit titi mangsane. Yo tutke Ndara Truk yo. Surak mawurahan manengker gumuruk. Jampuing prang madaning Tegal Kuru Kasetra nenggih prang Bratayuda Jaya Binangun. Senopati negari Ngastina Begawan Durna nalika semanten nitih kreta sarwi angu balubal jemparing madaning Tegal Kuru Kasetra. Mula Trisang Arjuna sigra madheg wonten ing satengahing Tegal Kuru Kasetra nenggih Nalendra ing Pancala. Nggih, Angger Arjuna kula kemawon nggih. Anak kula Madukara nedheng dados senopati mila kula boten wantun nungkak krama kaliyan panjenengan. Jejering senopati madheg wonten ing pabaratan menika panguwaosipun nglangkungi Nalendra. Kanjeng Paman sampun kados mekaten kula ingkang putra piyambak mboten. Krana anggen kula matur kados mekaten menika kula namung badhe nyuwun palilah. Palilah kados menapa? Menika ingkang kula antu-antu. Menika ingkang kula enteni saben dintenipun benjang menapa Kurawa menika ngedali senopati wonten ing kapatah dados senopati Begawan Durna. Kumbayana menika kaliyan Sucitra ngigit-igit panjenengan lenggah sampun ngantos majeng wonten ing pabaratan menawi dereng mireng ingkang bapa ing Pancala kapupuing Rana Madyalaga nggih. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin ngendi nggone jebul tanggaping Sasmita anak Prabu Ndarawati menika dadi pujangganing para Pandhawa. Bareng krungu yen to Begawan Durna ingkang maju ning pabaratan, anakku lanang Madukara Janaka ingkang didadekke senopati. Ora jeneng mokal kabeh, jemparing ingkang wis tak umbulake ditatas pedhot kabeh dening Janaka. Ya. Lah kok iki ora panring. Iki kaya Nalendra ing Pancala, Drupada, Sucitra. Oh, iki tunggal guru karo Kumbayana. Iki dadi pancatan nggonku malesku dituwuh lara wirang nalika kowe sia-sia karo Kumbayana. Sucitra, kowe ora weruh karo aku. Tampanana pusakaku laring badak tak umbulake ning antariksa. Ora sirna Margalayu, aja duntang Begawan Durna parat. Oh
kaya kilat kesit pindha dhathit lombahing jembaring datan katingal dening nata ing Pancala Prabu Drupada denging pusaka jaja tembus gigil butul prapteng waligat nalika semanten sirna margalayu gugur madyaning pabaratan mulat Krona Petruk kanthong lah mati oh maju barang yang ngomong Wiwit Petruk empun wes ket mau sampean le teko telat. Lho, telat piye? Sampean ora ngerti wiwitaning peperangan kok. Wah, kaya ombak gumulung lorot. Mriki wadyabala ya pirang-pirang grutuk campuh teng tengah. Begawan Duranita kreta ngumbulke panah kali Ndara Janaka ditampani nganggo panah Ndara Janaka pletas. Sing pletas sapane? Panah itu gel. Aku gak nek sembrono. Ki wektune serius. Lho, aku ki takon. Lah nggih. Lah terus kowe mlayu ngopo? Ndara Janaka sajahe kecipuan. Niki ketoke Ndara Janaka nek ora dibantu kali sampeyan nganggo nuwun sewu penggalih sampeyan pemikiripun Sinuwun Prabu Ndarawati niku mengke mboten badhe sae kedadosanipun. Ngono Petruk nggih. Werkudara, nggih. Jroning Mahabharatan kae kowe weruh to? Wah, weruh apa? Kae lho. Ana Nalindra nitih gajah. Glelang-gleleng saben jejere geger dheweke ngedoh, saben jejere geger dheweke ngedoh. Sapa kae? Kae jenenge Prabu Permeya. Prabu Permeya. Iya. Gajahe kae jenenge Gajah Hesti Tama. Terus kowe nggawa gada. Gajah karo ratune kae kepruken gada men mati bareng. Wah, iya. Sabanjure kowe mangkat mateni Prabu Permeya karo Gajah Hesti Tama, Petruk entuk gawean. Gawean kula napa? Bagong nek ndi? Gong. Rene. Ngapae? Ana gawean. Sedina pira? Lho. Iki gawean kewajiban perang kok sedina pira? Sinuwun Ndarawati sing dawuh. Kan engken napa sinuwun? Mengko yen Werkudara tok sawang iso mateni gajah karo ratune kae bar pisan mati. Nggih. Kowe dawuh karo prajurit Ngamarta, sing separo sing luwih sithik kon bengok Hesti Tama mati. Sing separo sing luwih akeh kon bengok Asatama mati. Sing separo sing sithik bengok Hesti Tama mati, sing separo Asatama mati. Paham, Gong? Paham. Sing akeh kon bengok Hesti Tama mati, sing sithik kon bengok Asatama mati. Kuwalik. Sing sithik sing bengok Hesti Tama mati, sing akeh sing bengok Asatama mati. Oh nggih, nggih. Kleru tak pecah sirahmu kowe. Oh nggih. Wah kok le berat ta iki? Ming perkara bengok kok totoh nyawa to. Werkudara? Nggih. Mangkat saiki. Yo, janggae. Ayo Petruk nggih. Yo yo.
ngerti karo Prabu Permaya. Kowe do gelut ning aku nggunakake kalodhangan nggonmu perang. Pendak ana ratu mati sandangane tak teteli. Pendak ana ratu mati sandangane tak teteli. Tak go bali ning negaraku. Aku ora arep ewang-ewang karo Kurawa karo Pandhawa padha perang ya sakarmu. Ora ya sakarmu. Sing penting aku numpuk Brana Pijes. Waduh. Wis. Niki lagar muni. Wis gelem bisa dicocok. Gong, ayo. Oke. Sing kenalan. Nggih. Ya terus lembang nang kana ya. Yo. Apa juragan kejem. Asatama mati, Asatama mati. Estitama mati. Meninggal tadi pagi. Dikebumikan di Kuncen. Iki ngopo iki, Gong? Oh, Ndara Werkudara rene. Tak tendang lho, Tru. Ngundang ora tekan. Asatama mati, Estitama mati. Asatama mati, Esti mati. Asatama mati, Esti mati. Yakin Estitama mati, Asatama mati. Estitama mati, Asatama mati. Estitama mati, Asatama mati. Estitama mati. Asatama mati. Bakal iso ngembari marang panguwasaning Begawan Durna. Aku weruh kringkiamu Janaka, aku weruh kringkianing Werkudara. Aku ngerti kringkianing Puntadewa. Ora ana yang bakal bisa menang karo Begawan Durna. Sampya Pandhawa 5 bakal tekaning pati. Kocap kacarita. Sumbar manguwuh sang Begawan Durna. Rumaos unggul kalawan ingkang putra Raden Janaka. Dados sakuling mangke kawis tinggal. Surak mawurahan manengker gumuruh. Sang Yapara Wadyabala sami aluk yen to Aswatama mati. Parandring mangke sesarengan sami aluk Estitama tekaning pati parandene ingkang dumugi tapani pamirengipun Begawan Durna. Tanah sanes kejawi amun ingkang putra pun Aswatama mati. Mangkono pangudas maraning para Wadyabala. Aswatama mati, Aswatama mati. Estitama, Aswatama mati, Aswatama mati. Aswatama mati, mati tenan, mati tenan. Satama! Satama anakku. Oh. Satama. Satama mati. Kowe anakku, Gen. Kowe kayaku siji-sijine. Begawan Durna tangeh tumindak kaya ngene. Yen ora goleke kamukten karo kowe, Satama. Satama. Kowe mati linge. Oh.
wonten dawuh bapa. Kowe wong bagus. Kowe wong kendel Janaka. Aku bombong duwe anak kowe. Lenggonmu madheg Senopati. Gregetan nganggo lelakoning bapakmu. Liripun kados pundi? Wajaba Pandhawa mentala mateni Satama. Janaka wonten dawuh. Apa bener Satama mati? Janaka. Apa bener Satama mati, Janaka? Janaka. Apa bener Satama mati? Inggih kasinggihan mekaten, Bapa. Satama. Anakku Ger. Anakku sing tak tresnani. Werkudara. Dolo bapak opo? Aku tak takon karo kowe ya, Lik. Aku tak takon karo kowe ya, Nang. Iya. Satama mati. Satama mati Werkudara. Satama apa tekaning mati? Wah. Kabar sing tak tampa kaya ngono. Ning kowe weruh ora? Kowe weruh ora Werkudara? Wah. Aku ora ngerti ning padha alok yen Satama mati. Aduh, Satama anakku. Satama, kowe tekaning mati. Oh, Janaka, kowe ya wis. Aku pengen mbuktekke nyatane kowe ngandhake yen Satama mati. Werkudara tak takoni, jarene ya krungu kabar ning ora ngerti kahanan sanyatane. Satama, kowe nanti to, Ger? Oh, bapakmu kaya ngene, anak Prabu Puntadewa. Panjenengan Alendra ingkang boten nate goro, Ger. Satama wonten pundi? Satama menapa pejah, Ger? Oh. Oh. Ucap kacarita Sanata ing Amarta Prabu Darmakusuma nalika semanten nitih kreta pusaka. Kacarita kreta pusakaning Sanata Puntadewa
eling-eling nalindra ingkang datan nate tumindak dosa mila sakilan wonten saknginggiling Siti utawi Bantala kaya ngambah Dirgantara dene Dyanata ing ngamarta Prabu Darmakusuma mulat sawanipun Begawan Durna gandya lampah sesedokan wonten ngersanipun ingkang putra nggih Sang Prabu Darmakusuma dadi gumaregel penggaling Sang Nata Prabu Yudhistira wau. Bapa Menemban wonten menapa dene jengandika tawang-tawang tangis kula namung badhe nyatakaken kok nggih nyatakaken perkawis menapa nalika kula madheg wonten ing peperangan nembe ngumbar kasantikan guna kanuragan dumadakan boten kanthi kanyana-nyana samya alok para wadya bala sami alok yen to Asatama anak kula tekaning pati nggih menapa menika nyata nggih panjenengan menika nalendra ingkang boten nate klepetan dedosan panjenengan nalendra ingkang boten nate tumindak dosa menapa inggih leres mekaten nggih inggih Bapa namung sak ngertos kula ingkang pejah menika wujudipun Hesti Tama Bapa Penemban kacarita nalika semanten Sang Nata Prabu Darmakusuma paring pangandikan bilih ingkang pejah Gajah Hesti Tama parandene Begawan Durna saka bingung bali wuring budaya kirang cetha panampinipun sinengga anyebat nami ingkang putra Aswatama saknalika dawah kalenggak kalianing jagat gaweaning para dewa kreta pusakaning Sang Prabu Darmakusuma ingkang sekawit sakilan wonten saknginggiling Bantala dadi anjlok wonten ing Bantala kacena bilih nandhang dosa sepisan wonten ing alam donya. Sumeneng angger gancang nenggih putra ing Pancala atmajaning sawarga Prabu Drupada nenggih Raden Trusna Jumena sedanipun ing Rama Prabu Drupada sinengkakaken dening Senopati ing Ngastina nenggih Sang Begawan Durna nalika semanten mulat Sang Tapa Begawan Durna wis datan nggadahi kekiyatan amung bengok-bengok sarwi amuwun kados dene lare alit wonten tengahing Tegal Kurukasetra ing ceparsa jumangkah anugel jangganing Sang Begawan Durna parandening mangke boten wonten kaprawiran ingkang kinarya anyurung kemanening Sang Trusna Jemena keparenging Jawata gayaning para Jawata ingkang nganglang jagat nenggih sukmaning Bambang Ekalaya
sigra manjing angganing Sang Trusna aja menawa. Jajaran Sukertaning bauna iblis lanat tak inceng ana ing Tegal Kurukasetra. Saiki kelakon penjangkaku Begawan Durna. Kowe nyedani wong tuaku Kanjeng Rama Drupada. Utang nyawa, nyaur nyawa utang getih, nyaur getih. Ing kene marganing patimu kowe Begawan Durna. Om